Ibu Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu made in saking Jaten Karanganyar. Salajengipun menika Ibu Nona menika tasih Nona nggih. Tasih perawan ketoke. Ha nggih. Perkawis nyatanipun mboten ngerti wong mboten nate nyobi kula nggih. Menika Mbak Wanda Amara made in saking Ngawi. Wanda tegese praupan utawa wajah, Amara niku birahi. Nah niku. Mila wajahipun menika ngemu birahi. Nah iya. Merangsang. Niku Mbak Wanda Amara niku nggih. Merangsang. Nadyan tiyangipun menika namung mendel, tiyangipun namung guyang-guyu ngoten niku sing marai wong lanang gregeten nggih ngoten niku. Nggih, ngoten niku. Malah turu. Menika saking Ngawi kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh made in saking Laladan Madiun. Nah nggih piyai mriki sami apal. Kalajengaken menika Mbak Dirgita Ayu Setiani Haryanto made in saking Kota Tahu Kediri. Dene salajengipun menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Laladan Kutha Marmer Tulungagung. Ewadene minangka pamungkasing Paseban menika anak wedok Dimas Niken Salindri. Nah, nggih luar biasa. Saya kondang saya kuncara, syukur yen duwe titel Hajah Niken Salindri SPD MPD. Wah, jan. Mareme tanpa upama metruk ditunggoni karo anak wedok. Wong wingi ning Mediun nggih bar limbuhan langsung plencing minggat. Sakniki marem tenan dan kaya entuk panggoning kamulyan nduk Niken Salindri. Ugi ngaturaken panuwun dumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ingkang kepareng nyengkuyung adicara ingkang dipun gelar dening Bapak Margono lan Ibu Sri Dwi Astuti. Mugi-mugi raket supeketing kekadangan tanpa beda kalian asmanipun Bapak Margono. Margono, mar tegese mari kita bersatu untuk menjunjung tinggi kebudayaan lumantar pagelaran wayang kulit. Go tegesipun gotong royong mergo mboten wonten gaman sing ngampuh kejawi gotong royong warga masyarakat ing Laladan Kampung Baru andayane kekiatan lan kasantosan tumraping pandhean mriki. No tegesipun nata rasa nata pikiran nyelehke marang penggalih supaya ora ngombro-ombro supaya ora kumrangsang kang dadi rasane. Yen wong pinter nata rasa nata penggalih menika tartamtu dipun paringi badan ingkang seger kewarasan awak ingkang sehat tanpa benten kalian Bapak Margono menika. Kula ngertos gandeng sabane niku teng sawah duka ngindangi brambang napa ngirim daharan ngoten ning gandeng asring melampah tegese ya kesorot dening wujudipun srengenge. Mila mboten aneh mboten mokal bilih Bapak Margono menika nggih sariranipun tansah ginanjar seger kewarasan sehat walafiat. Nadyanto piyayine ireng. Nah niku ning saestu weh temenanan. Nuwun ing tanpa upami. Nggih, monggo ngaturaken panglipur sawetawis menika tasih kathah nawala ingkang pamundhutipun dereng kula aturaken. Nggih. Tobi menika kula wiwiti saking Nduk, coba Nduk kan jineman apa ngono? Ayo, jineman apa sik ngono saurunge Kusuma Wijaya napa ngono? Ayo. Mari kangen boleh, jineman kandhek ya boleh, kretek ciyut boleh, kretek ombo nggih boleh. Yo, coba apa Nduk? Slendro saged pelok nggih monggo. Napa Nduk? Jineman napa nggih Pak? Jineman gendro napa ular kambang napa? Gendro sing arang-arang metu. Ayo. Gendro, ayo. Apik kuwi malah kuwi ngemu perjuangan kuwi kan. Ayo. Jineman gendro. Tanganmu iki kok kapane to? Tato to? Napa? Kuwi lho. Apa? Luka. Oh luka to. Luka bakar. Luka bakar. Sapa sing bakar atimu? Wah, Mboten enten Pak. malah ngenges ra. Dap kula tak buka catetan riyen nggih Pak. Nggih. Gawa yo an ngono kuwi. Nggih betul. Wah, dan kaya sinden tenan nggo caketan barang. Ora ngono apa. Ayo.
apik ki, Truk. Sik kelingan isih apa jineman gendro. Gendro ki wong ya ngawut ae. Gendro. Hah? Gendro. Sing nembang Anak wedok Niken Salindri. kaya iso gendro barang. Ya. Biyen kulino gendro kok dheweke. Nduk. Gandeng wibumine dhewe ya dirungkepi nganti tetes sing getih kang pungkasan. Oke. Ayo. Mani tak eman ora kena wes ayo gandengan kula saiki rasane aku bakal lagu-lagu campursari kae mungkin sekali mlebu ning wayang malah rata-rata sing ditembangke lagu campursari. Yen jineman gendrone nggih campursarian ngono pantes ora? Nggih. Anu lek tiyang niku campursari nyuwun sing luas iku ten nggih pantes-pantes ae, Pak. Tapi lek Dadi awakmu metu kok mobil biasane nyekel mic ta wisan ngono. Ngono langsung. ya ndak pantes to, Pak. Ndak pantes ya. Oh iya. Sapa ngerti lek wah Niken Salindri membuat gebrakan keluar dari mobil. Nembang. Oh iya. Ora patus. Oh iya, empan papan ya, Nduk ya. Iya. Empan papan. Luar biasa. Matur nuwun tanpa upama. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanya kula wakili gendra menika. Nggih. Nyuwun pangapunten. Ya, mergo isih akeh banget iki pamuntut sing rung diaturake. Contone apa, Truk? Iki sing ngersakake gubuk asmara barang. Ya, iki sing nembangi ratune gubuk asmara. Ayo. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino saba ning gubuk. Ayo. Ratu Gubuk asmara. Ya.
Yen Winongi ratu jaranan. yen si Mbak Trihastuti Retnawati ya. Kayak ratuku apa blas kae. Ratuku apa blas ora. Bukes iki ratune Kutut Manggung lho, ngono kuwi. Iya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Ayo Set. Coba kaya apa Set? Ayo. Setiani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese luweh setya ning pasangane. Betul niku Pak, kula niku ngoten niku Pak. Iya. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya ta Pak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Temangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak. Kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh Pak. Oh iya iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya lho Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Iya nggih. Iya, kita iki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa Pak? Anggerane apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan ayo. Apik kuwi ayo. Sae lho Pak. Nggih. Kan itu kan kata-kata positif ya toh Pak. Betul, positif. Daripada kesandung diangkut lho meneh lek ya. Toh Pak. Pambene elek ayo. Kuwi banyak laku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian ngono kuwi. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh nyeluk bingung. Lah pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian, ayo. Iya. Yo dibawani. Bir, ayo bir. Nang Nyingkar nyingku sugih variasi, ngono kuwi. Wong wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas Gubuk Asmara. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel. Neng gubuk mongko pringe wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak. Kok iso? Lho kan iya, Pak, nek gubuk. Jenengan Iya. penate ten gubuk. Guduk iki nggih kok guduk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono kuwi Lah lho. iya maksudku kuwi, Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur Nanu. lelampahan kangkang Sugih cengkok mendah senenge sing lanang ae. Lah napa, Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing Guru kula Pak hebat malahan, Pak. Hah? Lah guru kula hebat to, Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah iya to, Pak. Ukele pripun, Pak? Hebat. Ukele bener. kare-kare iki gurumu nonton kok, Dek. Wis ra gelem ngangge sagam dokter saiki. Mongko ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur.
penghapus. Ayo. Blackboard itu papan tulis. Ayo papan tulis. Kayak black kayak white black lek kayak. White black. Nek pendopo white black. White box. Ayo. Yo entekke. Tresno tulus nadyaning buk asmara. Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo.
depan no. Sampai sesuk. Piye to iki? Ayo. Februari piye le? Alhamdulillah banyu mili. Jope tangise. Yo. Catatan sajrone Mbak Dirgita. Iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau. Ya saurunge jejer. Heeh. Ngersakake saka Pak Bayan. Ya, karo Pak Agus Kuprit. Sing nembang sapa, Gom? Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiro karo Mbak Wanda Amara juga. Semeneng luwih dhisik. Ya, Kaya suwi ora krungu podang kuning. ayo. Biyen kaya ben-bengi. Ayo. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Ayo iki sinden loro ya jos. Ayo. Mbak Wanda ya jan kaya podang kuning tenan. Ayo. Lah kula, Pak. Loro kuning. Wah, yahene ngompani Dian Asem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200. Nonton akeh ana sing ngejep enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra pareng Dian sawetara. Yo, sing senior dhisik. Dian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok Yan, kowe iki kaya sak baraan. Ayo. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salehu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Aku ngeling-eling kuwi ra temu. Aku arep kuwi jane ra temu-temu sapa yo kae. Ya, Mbak Munasiroh. Nadyan wujud temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi. Lek tugas akhir wo temenanan wis klop lek karo aku. Ayo seneng aku. Aku neng nggen apa jenenge TA metu miju dempel walah ayemku ora umum ae. Iya matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik kok. Heeh tenan. Ari nambahi midi karo drum. Ayo. TA nggen midi ora. Agam Cina. Ya. Sik to, manut kene ora kok. Peh kono kuwi pimpinane sinden opar-opar ora. Alus manis nang sem Lek sampean nembang ngono iki garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Anu, terusé sedut senut. Kapok kowe? Nggih. Oh iya. Dun semua lek nang omah, malah iki mosok sedut senut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor loro sing nembe lahir. Selapan. Selapan, Nggih. berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya. Nggih. Ngapa kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah. Butuh ya nggih. Butuh iki ora nek musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara, wah jan awake padet singset kaya ngono kae.
Lek dandan aja mekokok ndak. Iki daster mekokok ora. Jenengan kok nggih ngematke to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngematke ning lek ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elene kok mesti mingkup. Eman-eman. Ayo. Lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video nih. Tak ning kolah. Ayo. Stop. Intermezzo. Ya hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep siden. Ora guyone ngono kuwi, guyone bekes asine lho. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan yo. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, kok tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Delok-delok arep turu. Mesake lho maling, Anda malah salah tingkah itu. Ayo serong. Ayo. Serong, Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan lek musuh dakon ning kanca-kanca? Berani kanca kanca. Kanca. No. Nonano Golek isi podang jenar. Mbak Dian, yuk. Ibu bunga aduh pencet Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Lah kok dadi. Lahir arkaku lahir ya. Jadi kita mau kesel. tiku Ya ber, ayo monggo sing bar mekokok mau ayo dah. Paling yo gur ngono kae. Mirip-mirip. Ndak. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. gak penak Pak. Nggih keju to Pak lek ngono. Kabeh sinden pitu kabeh wong do apa kuwi jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tuti kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tuti. Kayet. Pama Mbak Tuti ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Lali. Dosa maksudnya. Lali. Dosa. Ono bonus iki. Sobek-sobek ora. Kaya api-api kok. Kalau malah metu maizon barang. Sudah. Nyanding bisa dadi Ora ngono. Pripun Pak? Ngono. Miring, Wan. Yes. Kabeh ta. Suarane apik. Monggo diaturake bodang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk racah nggih kuwi. Iki khusus nggih biyen. Mesake niken lebih bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe ya. Garape piye iki? Garape lali. Ya, coba kaya apa, Mbak? Kendang. Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sih. Kendang sih. Buka celuk mau kendang, Mbak. Buka celuk. Lali kok yo suwe lali. Esok awan ning Nah, ngono kuwi kendang Dian. Ya
Iki tutupane iki ngampil tutupan lagu jilat yasane Pak B Subono Suwargi sing wingi bar mendak. Ha iya rek. Karya-karyanya tetap menggaung insyaallah dadi amal kesaenanipun ingkang jurung wonten nirwananing pangeran. Amin ya rabbal alamin. Ya nduk Ken niken. Nah, itu tanggapan Rano sampean. Sip. Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lho wingi Nggih. kaya bar kok Brebes to. Sorine Pak E wingi. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kan videotron kula makane malih ayah bidal riyen. Terus acarane kula kalih Mayangkara tasik benjing. Nggih. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku yo Brebes mili kok. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya muliye kok kono. Oh, Brebes. nggih insyaallah. Ya jemeneng coba kaya apa nak. Biasa ning Campur Sari ya 5 lagu nih langsung kondur parandene gelem nunggoni bapake nganti yaene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah anu Pak Soleh ngendika lek dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro waton mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk. Nggih. Nggih. Nggih mu kita ora yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Iki bayak Madang Karangyan. Nggih. Lah piye sesek ya? Mboten. Pas. Pas. Gon mulih hae. Nah. Gon mulih. Sone digawa neh bar bodho. Iya, Pak. Inventaris lho. Disewa jenenge. Wah, ya nggih. Matur nuwun kaya ngono iki le. Pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madang Kara. Ayo. Iki Nduk iki ngersake Kusuma Wijaya nggih. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri, Yo Nduk, langsung bae gemene wektu. Kusuma Wijaya. Yo.
kangen. Nong ayo kancani adike. Ayo. Wis entuk wawancara akeh to mau ya kamu. Hah? Hah? Lha iki arepe anu to, apa kowe arep apa no? Arep gawe tulisan Iya. penelitian to. Iya. Belum wawancara to. Belum, Pak. Kalau di Lah, panggung jagungan ngecipris iki ngopo? nggak kedengeran, Pak, direkam kan kalau di panggung. Oh. Nggak kedengeran direkam kalau di panggung. Oh iya. Iya. Besok. Ya engko melu nang Besok brebes. jadinya besok Pak. Iya. Besok VC. PC. Iya. Mripate VC. Beda itu bukan VC. Iya. Liti apa to, Dek? Bah, kaya apa? Lagune Apa? ala sekarang monggo arep Puspita Nala oke utawa apa wae monggo berdua dirembuk. Ugi diaturake karo Pak Jono sing saka Surabaya karo Bu Desri. Ya. Mangkin sakula pinanggih Pak Jono Bu Sri tanggal 24 nggih wonten dalem timasan 100 hari sedanipun Swargi Ki Haji Anom Surata. Ayo nggih. Bah. Apa? Kan Apa? Itu aja. Ojo kutut manggung aja lah. Bentuk manggung sing iso dingene-ngene. Lah Mbak Tuti iso panggan kuwi dingono ning. Aja. Dengan remene napa Pak lagune biasane? Wah, aku itu mau lawas seneng aku ki. Saiki. Kita nolak, kita sumilir. Heeh. Katresnan Katresnan sejati. Yo, Kasetian jati. Puspita Nala. Rodok mulai mengikuti aku sing. Oh iya, Rasa katresnan jati. sejati. Nang nganti saiki sing jangget ya bangsane iki tersumilir, ayang-ayang ngono iki. Iki sing mulai masuk pelan-pelan iki katresnan sejati. Oh iya. Kasetian jati pun nate mireng. Pun. Hah? Kasetian. Kasetian loh Pak, bukan Kasetian. katresnan loh, beda. Pamintaku. Bukan. Kayak Setya Tuhu ya nyok ora. Dereng ngerti. Katresnan sejati aja nek. Nggih, dijumbuhke gandeng iki lak Pak Margono kagungan kersa mantu. Muga-muga temanten kekalih katresnanipun sejati, ra ngoten. Ya, Ngono ya, Ken? iki Pak. Oke, ya, ada. Mangga katur mempelai berdua, katresnan sejati. Yuk.
jan semangate do luar biasa iki. Jos. Bar iki mergo ya marhaban ya Ramadan. Mulai bareng itu. Terima kasih. Nggih. Mugi-mugi dados rana panglipuring penggalih. Iki sambunge lakon Antasena Rabi sanggite Mbah Anom Surata mbiyen. Heeh. Mula antagonise kuwi tetep padha karo mbiyen. Ratu Simbar Manyura sing mbiyen iki ketemu nalika pathet menyura karo Antasena, banjur diundurke karo Antasena iki balas dendam mau diperangne karo Tole mau.